Halo teman-teman, nama saya Irene Cindra Kirana. Saya kelas 2C. Nomor absen saya 05. Saya akan menyanyikan tembang dolanan Siji Loro Telu. Siji loro telu lenggai sedeku, mripangnya wangara mirang akeh bukuru. Papat nuli limo lunggu sing toto, ojo poro sembrono munda ora bisa. Siji loro telu lenggai sedeku, mripatnya wangarep mirang ake bukuru. Papat nuli limo lunggu sing toto, ojo podo sembrono munda ora bisa. Terima kasih teman-teman, dadah.